Hey. Untuk Anda semuanya. Pak Satiman. Mangan tempe rasane koyo mangan lawon sate. Sate sarane sing penting ro kowe. Ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Ra usah mecucu wis aku ro kowe. Ra bakal madu. Bunga tenan rasane wong kang lagi ngandung tak berjuangke tekan janur melengko siji loro kowe siji-sijine aku bangga karo kowe dalam nopo opo anane tresnaku ra bakal mene kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja Semar Mulya Istimewa. istimewa Jogja pinggir kali mencari makan setiap hari ada pondok Tekoek di pinggir kali. mencari janda Jandane Yuli. mangan tempe rasane koyo mangan lawon sate senantiasa anane sing penting ro kowe ngombe kembang tahu rasane koyo ngombe susu ra usah mecucu sasaku ro kowe ra bakal tamat Ada kiri. bunga tenang rasane wong kang lagi gendong tak berjuangke tekan janur melengko siji loro kowe siji-sijine aku bangga karo kowe dalam nopo opo anane tresnaku ra bakal mene kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja Semar Mulya istimewa ibarat koyo kutha aku bangga karo kowe dalam nopo opo anane tresnaku ra bakal mene kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja Semar Mulya istimewa ibarat koyo kuthaku Jogja Semar Mulya istimewa istimewa Jogja Wonogiri. Manyaran ya Bu nggih. Asik. Remi kan Dik. pasukan belakang Wonogiri bergoyang Mas Hendri Mas Randy. Jene kowe pagi nuruti ibumu jare nek ra ninjang ra oleh dicinta apa koyo
persembahan nuwun keluarga besar. Oh. Ini spesial kagem Mas Ro. Mas Randy. Pak, ayo Mas Randy. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo wareg. Aja munafuri nuturi kaya kiai. Oke wae yen lo tenan kloso Ayo Bu, goyang lagi Bu. Ayo goyang lagi. Monggo Bu.
Ibu Kardi, ayo. Monggo, cuma nang Bu.